Ayo sepit teman ki orang wong olahraga apa ya? Biasanya BBN itu pada olahraga ki urung ana wong siji ya. Siapa sih kayak sore gocin? Den. Den. Apa ya? Aduh. Pesuk balik aja turu. Udah ngapa sih mau ngantuk kok? Barang nak blok. Mending di olahraga be maju. Wah, sebel kok. Aja ngomong sebel, jare kan bejakane bengkek. Apa iya ya? Ya mending di olahraga be maju sih. Penak ngawak tenan. Ya mayu lah. Ya. Ya, enggak apa-apa. Pertama aja. Si. Lo. Kayak wong lagi angkok. Aja berisik. Terus nendang maring kewek. Si dene nendange. Ya wong kira kon ndang. Geser mburi ben, geser. Bener ya. C. Loro. Telu. 4. 5. 6. Itu. 8. 9. 10. Jan, giline sepi ora lumrah. Padahal serba dake kok bisa uruan wong pada pasar ya. Padahal pada balik kang perantauan kurung pada pasar. Bisa ora sing liwat siji-siji ya kiye. Ya ora bujang, ya ora prawan, ya ora randa. Apa pada nang omah bae gane ya. Sepi sing ora karuan. Dan nang liwat ya mending kena nggo dengan ya deleng-deleng kae nang renukan Jakarta kan pada bening-bening, klimis-klimis. Wayah piye wis meadan. Ih, malah siture ginang kene ke tongkrongane jare wis tobat malahane bikin ajek tongkrongane nang kene. Parah nih ya. Angger tes mudik ya. Jan randane ki pada semiran. Pada glowing ora karuan yakin. Jan raine putih-putih tapi kadang anak sing sikile ireng. Aduh, Jan. Tekan geget nyong yakin anak-anak baen kok. Apa ndeleming nang kene dewekan? Anak apa jane gat-gate kok ganggu be wong lagi kandah dewek. Ndeleming dewekan kaya wong stres. Jare wis tobat, ora krungu kae kupinge kae wis adan kae. Oh iya wisatan bener. Ya mak ayo maring masjid kok. Ya Jin. Wedi. Lah wedi nang apa maring masjid ku wedi? Nyowing dong maring masjid ya Jin. Nang lawang anak tulisan yang bawa HP dimatiin. Lah nyong ya wedi nyong ora sida. Oke. Maksude kowe HP-ne sing dipateni udu wong kowe soplon. Di jare ketong ora si tuwir. Jare asing janjian arep ngabuburit malah waya-wayane urung teko, ora ngerti wis wayahe. Pokoke mau ketinggalan iki ya. Dasar sih tak telepone lah. Nanti maning ora diangkat-angkat. Biasa banget ya bocah. Ya halo. Iya halo. Iya mengkola. Nyantai batas ngising. Iya kimi ki keblek banget. Lah hari kang ngisingan banget. Tak suwen ngisinge. Iya, tenang banyak ngono ki. Katokan disit. Ora katokan kono ondal-andal. Ya wis nyemongno. Tak suwen. Suwe temenku. Ya sabar, terus ngising kok. Biasaan bang. Mau bengi yang sore kakekan kiye. Mudane aja apa-apa dipangan. Lange muter ngawan mbok kencot. Sida apa ora janen? Ya sida kok.
sabar. Ora cewek ya mbok sadek ya. Ora cewek gundul mbok, yang wis cewek wis ganti katok kok mambu sadek gundulmu. Ya jare tes ngising. Mesti ora cewek lah mau buat kok lagi. Yang cewek. Ah, jungurmu mesti sing par karo cangkem. Das. Wong nanya wis cewek. Tapi mau buat kok lah. Temblek, Cin. Temblek apa utuh ting mulung-mulung temen. Lah kena ki temblek, bisa-bisane kon jago nak kono ora ngerti no temblek nang kene kok. Tapi utuh mbok lah wong mulung-mulung banget kok. Ki temblek temenan ki. Nah, ora andel. Iki arep badak. Boro-boro tuku klambi anyar engganen. Aku kesirian batire tok pada balikan Jakarta. Padahal gak duit taker koper ketone sih. Tapi nyong ya boro-boro jan. Aku ora nyekel duit ya iki ya kurun ndeleng nalah wong padahal nggo klambi anyar. Jan priwe maning iki peceklik. Nyong badak klambine wis anyar. Ya nyong kerep pamer klambi anyar ki mung sapa sih ya? Maring tuwir kayane. Tuwir kayak kan anu biasanya pengangguran. Nang di wonge ya kira-kira ya. Lah kepriwe maning. Iki nang kampung pahalan ya gilang, boro-boro tuku klambi anyar. Allah, panjang umur. Amin. Brik, kok balik-balikan Jakarta, Pak? Iya mesti. Mbok kebetulan deh klambine nyong anyar. Yakin Brik klambimu anyar temen, Brik. Kok dene klambine aduh, Chan. Kowe nang ngene nyong wis go pranting lapi kaca. Karo gue keset ya. Oh ya ora long keset. Paling-paling go pranti nyerbeti temblek cecek. Omongi paceklik iki boro-boro klambi anyar, Brik. Aduh, sulit. Lah kepriwe? Lah pernah pahalan. Omongi nganggur. Lah wingi liwang tok cek. Merantau ra gelem. Lah merantau karo kok warawiri-warawiri apek. Lah bisane apek. Tau dibayari orang mbok kok. Wah. Ya kok bae kuwe sing anu keblok. Tapi kok yang sukses tak deleng-deleng ya Uh, kok. ya mesti klambine nyong anyar, tasnya nyong anyar kuwe. Mesti bojone melu anyar. Us. Halo sayang. Iya. Oh ini apa? Oh. Puasa pura. Oh iya bagus. Aku harus balik kapan? Ah, seminggu maning. Ini yo kesuwen ngono ngenteni wis kangen banget kok. Yang lah yo percepat ngapa yang loh ya masa seminggu maning ini salah kangen banget ya wis tok ngenteni nang kampung ya dah ke nang garangan ke wasit ya Ayo mbot iku sih pacare balik badat yang plesir-plesir karo jalan-jalan ya, Brik. nah ya mesti kok ngapa cara rusak main ngomong lagi telepon usil banget kok Nah, paling telepon karo randane beh. Dah. dia beli bang duwe yo kok dera anda pora Ya ora nanas sih. dong menurun nana iki nyung sih anu anak Carane kok mene balik apa, Brik? mangkat betembe ini balik lah Yang remu kayak yang glowing. ih pengen ngerti Apa? ki nganggo skincare Alah, guplak lah lah. temenan skincare campur semen putih Ngono lah gari itu kuwe. ya orang ngendi Arep mancing. ngora taimbok Sih, ndasmu. Ya ngerti deleng-deleng kaya ngene akeh wae iki. Gelem mulih akeh yang mancing nang kene iki ya. Kira ranjak kontak kayak orang ya. Duh, nggak jagoan di situ.
Nah, kan kepenak banget iki ya karo nunggoni iwak mangan. Tuh lah, Jan. Kayak bocah pel metongsot nang kana. Kerjani bae ya. Kayak metakil ya tiron metakil. Kurang ajar.